Gusti Allah kula nyuwun ngapura Gusti Allah Wah, mancine gara-gara ya terus iya. Waran goro-goro. Sembah nuwun acung jempol salut kagem penonton yang mapan ana cepu kene. Nadyan to grimis terang. Ning sore mau ngebaki halaman PSDM Migas Sepuh ini lho ya. Iya ini iki sejarane budaya leterso karo camrane mrati lahir batin ngono. Wiwit biyen nang ning Cepu iki mesti penonton wis kaya ngono iki. Mandhet. Jonegoro, Tuban, Blora, Ngawi, Lumuk dadi siji ning kene. Ngono. Selamat ulang tahun yang ke-60 PPSDM Migas Sepuh. Selama 6 dekade sudah mengabdi untuk pengembangan sumber daya manusia, minyak dan gas bumi di Indonesia. Semoga terus menjadi pusat unggulan pelatihan migas yang profesional, berintegritas,
dan berkontribusi nyata bagi ketahanan energi nasional. Pada cepu ini wis mendunia Indonesia antara dulu karo cepu sekolah masa terkenal cepu. Tur langganan ini langganan. Mbak Nuwun dateng Pak Wasito Tunggul Santen minangka pangarsa mapan ana PPSDM migas ini lho. Terus Mbak Nuwun. Sesuai dengan visi dan misinya PPSDM migas ini lho. Misinya ini menyelenggarakan pendidikan dan pelatihan bidang minyak dan gas bumi yang berkualitas, berbasis kompetensi dan berstandar nasional serta internasional. Sembah nuwun jangkep ora kadang-kadang paranggono. Wah, ditenggani Mas Muso. Akad mau dari aja. Ini mesti lara ati loro ya. Mbak Nuwun. Wah. Mbak Elisa yo sing kepareng enggak? Masih. Ya no Cak TV karo Cak Gandul. Iya. Kuwi pasangan. Yo mesti pasangan terus sementara. Kowe iki senengane nek ana dagelan pecah iki kok seneng. Ya ben. Yo ben akeh pilihane. Ben ora lupa. Sudah nuwun. Di mata Pak Agus sak kanca wis cokak 50 terus dinas traktir. Iya. Wis kulino ngladeni para niaga lan para paranggono. Bar iki leren. Lerenku dolan menyang Solo. Melae aku mau mulih ning salah lho. Ayo. Besok terus ning Bluro. Ning keser tunjungan. Bintang tamu ini Miken Salindri karo satu julang. Tak kira 2 julang satu ya. Ning long. Nembang sing lawas. Mergane gara-gara iki sing megah ya horoskop ini sepuh nadato karo nom-noman anak-anak sing. Iki iyo bareng iki wayange iki diantreke kon ngetokke iki butuh. Nembang ya. Buyur sumirah ya, Trek. Iya. Sing nembang buyur sumirah iki wah kanggo ngiringi Cak Andi TB karo Mas Gandul. Dagelan jenenge kaya sego. Kaya sego gandul. Ya ora iki asma kinarya jaba. Ratingnya munggah. Iya. Bermain alun-alun itu juga. Ayo. Mana ujungnya atau nol karo TB. Angkat derajatmu. Opo ora lu main pada gur neng menden. Mas Gandul garwane ya penyanyi ya presiden. Oh. Wah, salah milih bojo Gandul. Ya ora, bojone kok salah milih bojo. Senengane kok muncul. Bojone sing kleru milih Gandul. Iya. Nyuwun berkalipun buyung sumirah. Kulo kambange mau ngagem ngiringi Mas Andi TB karo Mas Gandul. Witing tresno jalaran sok. Cakepane witing tresno. Rasane dicontoh anak-anak iki. Uler kambang. Dasare sing Mas Bayu Santo sing gede Pak Pito iya. Eskar. Sarjana karaoke. Mangga buyung.
Yuyun iki duwe TikTok kok. Duwe. Anggere asmane Yuyun Sumirah. Oh iya, kurang follow. Nggih tak delok anggere murung ijo aktif. Bonge ragil, mak ragil. Mak ana mau iso apik ngono Gil. Wis ora apik kan grane dadi bojo-bojo iki wis lahir cenger langsung. Ya Mas, ya Mas. Bayi wis nyitir wis. Kene Mas Adi kene. Nah, siji pecine dhuwur, siji pecine cendhek. Si, wonten dawuh Kang Bagong, Ya Kang Dereng Kang. kowe iki melu meriahkan. Aku ngerti kan manakene iki sak RT kok pamiti kabeh iki mau. Ya ora Kene paham jenengan. Ruas bombong kula. ning warung ini diamiri karo kopi-kopi. Julai lho aku ndaduri Pak Sigit nek SDN. Warung sudah ono diambil neh karo diomong-omongi. Awak pas hari jadi bluro mawon bakul diomongi kabeh. Sampai batal begitu diomongi kabeh. Ngeten iki nggih bedake kula anut dawuh Yai. Oh piye? Pikantuk rezeki lumantar panjenengan kalih Mas Andi TV kula klumpukke. Wong ngeten iki dugi griya nggih kula aturke tenggene masjid Pak. Wah, nek ngono kuwi dagelan sing sosialmu dhuwur, seneng sedekah. Nggih, tiap bertanggapan itu mesti 500. Wah, hebat seneng sedekah. Mergo sedekah kuwi becik ora bakal lokak ning Sotoba. Kok elok men le kowe le. Iya. Angger bertanggapan kok 500 sumbang nang masjid. Kuwi termasuk sedekah gede, Pak. Betul. Dur-dur to omongan. Lah bertanggapan sedekah nang masjid 500 kowe termasuk wong hebat. Loh, piye to Mas? Pinginane lah kumek nggone tampil masjid iki wis kakean. Bon kuwi cek 3,5 juta. Oh, Iso ngeki 500 ya nek bar kabone sampean. Sebagian Sampai ngono kuwi mau kesuwen. Lho. Aku makan ini nyilih duit masjid terus titik. Niku wis dienggo cacan to. Karepe kula golek sing anyar ngoten. Golek sing anyar. Perkara yang iso urip bisa alhamdulillah pas kada Pak Idris senengane Pak Idris. Full piyayi mriki iki wah luar biasa. Pokoknya jenengane tenggene PPSDM tentuk buntung. Wah, nonton Cepu terutama daerah Cepu penonton jenengan iki wis tumplek blek Ngelandar Kasiman. wah tenang jadi hastu ini. Kok tiange grapyak-grapyak. Tapi aman ya lagi dia clear aman nggih. Aman. Wis diesel Nggih, pokoknya aman wis pokoknya niku. Mangsa kowe. Sejak ora lali iki
sedelok maneh pagit boten krasa. Lah niki merecep to. Recep Rumah poso. alhamdulillah. Bisa ketemu Ramadan maneh. Seneng ketemu Ramadan meneh ya. Gue. Sik kali kowe seneng ya ketemu Ramadan meneh. Seneng nek Pak. Wong ngene awake dhewe sebagai umat Islam nek mari Ramadan telas kan cita-citane muga-muga iso ketemu Ramadan tahun ngarep lah. Harapane kan niku. Apa nek kowe ngomongke Ramadan aku eling. Ya, Bang. Nalika posonan ngoten niku agar krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Ngono kuwi jelas wayahe buka. Allahumma laka sumtu Wa bika amantu wa ala rizqika afdhatu bi rahmatika ya arhamar rahimin. ije apa. Apal nawaitu sumogodi akabai fadisari Ramadan dari sanati fardolillahi ta'ala. Lah niku lho. Wah, TB yo melu sahur. Loh, repot to Kak. Pas Ramadan, Poso, poso melu. poso wong niku Sahurmu jam piro? Loh niki kedah mawi tatanan sing pas sing bener. Nek wonten swara andan wayah buka, ngeten iki nggih sampun cepak-cepak cemawis badhe ngabuburit kantuk panganan jajanan diklumpukne. Lho, langsung oleh bagian panduman siji-siji. Iki persiapan. Mengke nek pun andan pun buka terus salat maghrib. Iya. Ayo ngono ta, Bi? ya pas maghrib terus Isak tarawih. Mari ngono istirahat sedilo. raweh tadarus Hmm. terus turu jam 2 tadi Terus krungu tok tek tok bintok tek tok tok tek tok bintok tek tok. wayahe sahur Pak. Sahur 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 sahur. Nah, sahur. Tuk plek tuk bintuk plek. Sahur. Ayo, yuk Pak. Sahur, sahur. Yuk wayang jabut, wayang jabut. Jabut apa? Rice cooker ini lo Pak dijabut. Rice cooker ini udah dijabut. Kelar. Apa itu? Besok poso lo. Celana ya udah dijabut selah. Bagian kulon-kulon lah dibukain lho, Be. Sahur, sahur pokok. Jangan diketin. Pluk plek pluk. Latihan iki berarti. Pluk plek pluk bintuk plek pluk. Sahur Pak. Iya, iya. Ah, betul lagi. Caranya dingin, masukkan poso. Sahur, wayahe sahur, sahur. Imsak. Angger pun krungu imsak bi. Imsak terus langsung kumu. Panganane dijalah. Jalan lo, pangane salah sewus. Aku malah dadak keramas dhisik iki lho. Buktinya apa Ramadan kok dadak keramas lho. Keramas iki wayah maghrib mau. Bojoku ora tahan lho. Sempat Imsak terus persiapan noto terus madu dalile masjid salat subuh terus moro-moro istirahat awan karena tidur itu adalah ibadah baginya yang melakukan ibadah puasa. Tekane asar mari ngono terus krungu adzan melih Pak Idit. Allahu Akbar Allahu Akbar. Buka. alhamdulillah. Jangan makan dulu, nggak baik untuk lambung. Karena satu hari nggak makan harus makan yang manis-manisan. Jangan langsung makan yang berkarbohidrat. Petengnya tidak kaget. Oh, nggak boleh. Iya. Manis-manisan dulu, terus langsung ambil sajadah, sholat maghrib, isya, tarawih, tadarus. Pas jam loro krungu, entok tek tok bintok tek tok tek tok Sahur. Aku rak keramas sih aku. Kapok aku. Bagian lo dibuka lho, Be. Orang aku sopan nih. Sahur. Sing tidak terus ngomongi. Ayo bro, di bawah naik bro, sahur. Sahur aja. Imsak Be. Nek wis krungu imsak leren supaya nih poso sah dan kaki mek banyu terus kumu. Wundu sholat subuh. Poso bar TikTok imsak. Jadwal iki enek wektune lho, aku enek jadwale. Sholat subuh Pak Igit. Ya awak terus jagungan karo keluarga istirahat. Mari ngono terus turu. Krungu adzan dhuwur, krungu adzan asar, terus Allahu Akbar Allahu Akbar. Buka maghriban. Aku rong dino ora sahur.
aku nyempet tuh bang. Beras aku sumpah ngombe ora lah Paham. Tapi yang namanya yang udah sholat kui ojo mangan dhisik, mangan yang manis-manisan dulu. Terus sholat maghrib isya ojo lali tarawih tadarusan turu bubuk krungu tok tek tok ding tok tek tok tok tek tok tek tok tek tok. jangan sih boleh Ayo ingat jadi tabuti. aku dulu Dendeng instan. Instan ke paket instan. aku ora poso aku rong dino ora sawat kok kowe telung dino kok Yo, ngono ki ya kudu diperhatikan ingat waktu, ngono lho kaya maksaku. Yo nganggo iki Dik. Nek manis-manisan yo iki jeruk. Oh, gitu aku Pak Sikit jarang-jarang lho Pak Sikit mana ndak umum. Jeruk iki panen yo Spesial sih. Apa? jeruk tanpa biji lho Tanpa isi mau tanpa biji. jadi kulit tak dulu saiki jeruk kok cilik-cilik yo. nggih Pak Aku di awalnya beli jeruk cilik lah. nggih Pak lagi boten Pak Aduh, kurang ya. tapi Pak Dajjal itu ketoke Insal. Malah saya sarap manjur kok iki saya. Pak nek mam ngetasi Jumat mawon. Aku ki nek poso ki bukane ki ora kaya wong-wong. Lah bebas wae. Buka kok magrib. Lho. Aku ki buka paling murah ya engko jam 09.00 bengi. ibadahe diluwi kabeh Istimewa. lah Saya Pak, saged dike panut. Lho aku kan nempet meleh kok. Nggih. Niku nek Kebanyakan makan ya jam 10 bengi nganti bebas istimewa. kowe nek kaweh mulai jam piro Terawih aku mulai jam 8 jam 9. alah Pak iki diluwi mulai jam 1 bengi Pak iki diluwi karena malam Ramadan adalah malam 1000 bulan sesuai aku Semua dilebihi. Boleh ibadah, boleh berkah. kuwi nek lipat gandakan Nek terawih sahur bar jam piro sahur sahur aku ya biasa jam 2:30. Wah, opo Pak iki diluwi 8:30 isuk Jenenge sesine kok lagi iya karo kowe. Pika tinggal sarapan to, Be. Nembang. Mbak Lisa Pak Lisa Tok tek tok ding tok tek tok. oh nah Aku ini nonton streaming Elisa pas Nggih. nekane Toro Mayang ning nomor 1. Apa? Kowe nek bintang tamu sok mbok kostummu kaya ndene ta. Aku malu Pak Igit. Kan aku pakai itu kan kartun bolo. Kakak kelean itu ya. Mbak Lisa sakit darah enggak Ini dalam cewek. Iya, Pak. Wah, suruhe gede. Wes. sok Pak Oh. segede namanya Suruhe. dia kok nak dalang pun nanti serget asring kali serget dalang dia Gen, sering dia dia boten sering banget. Coba suruh sa. Nek Pak Sigit iku ndang sabete. Ya ora wis sabete itu kalah. Tapi nek Mbak Lisa mau kondang suwe hebat, bener percaya. Tapi nek sabete ketoke gak tok gitu. nggih Dajjal enggak Dajjal Sabete kalah. Suluke. Manglir bawaning kang sinowati gawe kelar nararyo mbek susudira sang mangrempah suranggang koro kita umangsa Gitu. kalau nek krungu niki kaya eling rakon ketoprak Pak Apa? bar disuruh ngene dikedokne wis lamur sang Panji
si kan nami anggarap tegalan rino wengi wakil kuning ngerti angin bali andangu si kan lagi oh intai sampai indah. Tunggu ya. Apa mau campur-campur kok ya? Kowe lakon iki mergo toprak dia lakon panji. Kapan Pak langsung jumlah lakon aja Pak. Ketoprakan. Kilo banyak kilo campur-campur. Coba ketoprakan Karangga campur bakar Solo Alwe. Siap Pak. Oke. Mbak Elisa Enggak. Nanti Pak Mundutan sedeman ya Pak. Oke, senenganku bisa sedeman. Aku ya apalku ya ngomong kowe. Lah. Sesedeman. Kowe sing nonton kacamotanya jadi copot dong ngasih itu. Kowe wis 15 tahun ora ndopok gamelan gitu. Dibawani. Oh, langsung. Udah. Langenane Pak Sigit, Mbak. Oh iya, Mas. Siji Demang, loro Kali Trisno. Oh, nggih. Karo Mbak ini kan Mbak ini. Ya, Bu Eni, Mas. Masih di tetapnya Bu Eni. Wiwitan Nesa. Wiwitane anderek sang bagus Gandel kan Mbak. Jan suaramu gawe hatiku wae. apa iya tekan Cebur sawangan lintang sing ana yang kosong kae cep. akeh ya Mas Seduk profesinya apa to? Cak ketoprakan lu drama. Pasangan sujine romantis sujine kok malah koyo Meteng. Oh, bola-bola kok kok aku lagi jadi itu terus kafe iki lho oh kagemen. Rungokno ya. Sowan menyang kutha gedhe bagus-bagus kayak Oke, cabut. Ya, rice cooker. siapane to aku penasaran lho to Rice cooker. oh Ganti pasangan kae sujine Mbak oh ini. iya. Coba masalahmu piye? Si keparat Pacune bendara. Kok keparat Bendara terus yung Mbak ini kowe nang lume gitu sesal gemes meski yo alon-alon bae Jade. Sabar ya. wis dijual sandal kok Lah iki salahmu punukku bolos-bolos kok. apik lho kirim ngawur. Kang saking Obral Elisa. Bojomu melu dulu gitu. Anu niki sementara kula salah omah mergo ngepian kembali. Oh iya. Bibi mawon kula jabut, kula mangkat kula pedhot. Aman.
Nah, kita ada kancane akeh. Gak bocah. Suara kurang pramono ning wasis Bisa hubung-hubung. Iki kan marai Mary kok. Cicine rasane. Ayo, B. B. Di bawah mbak. Berarti awak dhewe ben balance ngono lho, B. Harus imbang. Oh, ini sak panggung cicine tinggal-tinggal apa ya Yo gendong. Ora sing karo putumu lho. Ayo, B. Surat ning omah. Tuan ora. Dari mundak 2 kilo deh. Tak kuwi wah koyo rusuh. Ora diasek kalau sing iki to. Ngono kok. Karo nek dhewe ora kena go latihan. Ini sapa iki? Ini sapa iki? Ada yang mundur lagi. Wong kan nase karo kowe. Iya. Lho gak Mary lho sampe iki mesrake lho iki disusul mesrane karo ngono. Sing make Sembok iki kok nyanyangan ora dadi-dadi. Panjang kok yo oleh. Kaya mau kawan lho saya. Yo galak no kacang terus apa? Tahu ya ampun gede. Baru tahu. Lah. Apa wes? Lah krakan. Dicol ratindeng gitu. malu-malu wedhus. Jeli-jelan WAB. Ayo kok gendongnya lali. Yo iki bawa saya ojo kan rek lho. Burung merah. Bro-bro kalau sing golok tak gendong yo. Angrum marang Wis jenenge njunjung ora gendong. kayak ngelih lemari lho sampean iki. Kaya nyanu gabah. Kok mindah lemari. Sampai kan ngalah. Ora mesah jelas itu. Aku ini ngono mau lho. Apa? Mondong. Tapi aja makan baleni ya. Wis repot sana. Tangane ini kok bro. Angrum marang kendara. Kok malah denderi Pak. Pikirannya apa tadi? Mesrane ning ndi kok malah ero. Bro pancen nek omah ngaten iki, Pak. Paling panjang Ya kalau wis Adire. dhewe. mau saya tahu dhewe. Dia suwe. Dia sulis dia pijer ngincangake alis. Kok digarap ayo enggak? Oke. Apa sih deman gong. Elisa, aku ada sesuatu untuk kamu. Apa? Tak ambilin ya. Mau apa? Iso. Ayo, Rete. Mesra. Kowe duwe apa? Aku juga. Pakai sajino Nyatok iku. Kok kono gone. Kene lho bening dodone hati, bening hati. nyapa ora hati lak kae sajino dulu. Iki rumahnya jabut lho. Wah. Kau tapi rusuh. Gordeng nih. Bante gue ngono iki kok pengen. Jambu alas kulite. Jambu alas kulite. Baca kono. Sing penting hurufe J yo. Ora terus Terus tresno sasi Galak kayu Jonegoro Tubangan. Iki kanca-kanca CFC Jambi kali iki. oh nggih kasih Tak kasih arep bisa ya ora apa-apa lho. nggih dengane kanca-kanca CFC. Mau kali enten sing request, Mas, tayupan digali Mas. Ini Mbak ini halo. Cara tayub ini ngono sak cara Jawa Timur. Judulnya diucapkan dulu untuk mengkode pamit. Halo, sesiduman bubuk asmoro. Coba kamu halo. Halo. Kalau Dali sudah
Halo. Susi Deman Gubeng Asmoro. Bojo semalam digugi kita jelo sapi ya. Kurang aja. Operan langsung besar oleh telu wi. Coba Mbak Eni. Halo. Halo. Saya harus Halo. Halo. Iki mesti Sindir badak pelak lah. katanya bau teh. Kita kan bau teh kon duwi mesti mulu-mulu. Oh malah seker sih bau teh. Oh iso. Siapa pengen lo? narki. Pengen milang ngencengi. Pengen iki. Kecewa. Soy. Kuat aku. Oh iso. Nyepene. Mbak Eli. Halo. Sesi Deman Gubeng Asmoro ya Mbak Eli ya. Halo. Halo. Susi Deman Gubeng Asmoro. Buka benang Mas ya. Akhirnya gimana ya bukannya?
Oke, makasih Cak Eni. Motor payung loro uban dodoro.